niki wekdalipun pripun? Tak sedahar mriku. Sedahar ya wis ndok lilis. Sak lagu separo ya ora apa-apa. Ya pamundutan iki caping gunung iki mara tuwaku iki sing ngersake. Pamundutanipun Bu Sidar, ya, pundi biayinipun Bu Sidar? Oh, engkang menika, Bu, kalem-kaleman ora masuk. Ana gureyok barang itu mara apa? Jenglenge nganggo reokan. Rumangsaku mantu karo mara tuwa kok rakur ketakur gelo. Iki sapa-sapa ora diakuri kok, Mbak. Lah nggih to. Aku lho salahku ya apa kan mau dikusui wae. Ndah no nek make gayenge ngono lho. Larase moyo, Mas, larase. Moyo to. Slendro. Untung pucet kuwi. Slendro, Mas. Romo nemci. Saben bengi rosong wujo kan. Aduh, ngapunten bapak kula mboten ingkang pundhut telagen kok Bu Sidar kepareng nyaket Ibu Sidar. Mbok menawa. Mriko. Lah kula nek goyang. Nek ora ritek, ora ritek. Pripun? Ora ritek kene tak larang kabeh kok. Tak larang tokne dhuwit. Oh, mergo. Lha kok ngono? Mas Atim. Kok ngono to? Ben ngerok Mas. Lah apa mulai kan mbok dhiki dhuwite kok aku kok lipo. Ya ya ya. Iya, mangga. Mangga. Sarwa kleru wae iki to. Sok mben. Sok sok mben pripun to? Pak, kula tak nelani. Njing mben badhe pripun jenengan niku ke? Badhe nimbali jenengan. Kula. Karo marat tua kok ngelokne kemayu lho jenengan ke. Lho kuwi mau nggak ngei duit le. Wulah lah mrene to jabang bae kok ya. Iya iya. Nggih, pokoke kula tunggu lho. Mangga-mangga. Mas janji.
bali mulon apa setiane kelakon setiane kelakon minum maneh banyu bening terus mundi Mas Atin nggih matur sembah nuwun Mbak Lili nggih matur Mbak Bilih Camping Gunung Purno minangkani pamundutipun Ibu Sidar kalian Bapak menika kala wau mungkin dadosaken jampi kesel jampi sayah